Ayo. Buka lagi sampai kan? Ayo wis kerjaken. Iya wis. Ayo lek ngono mandi Yo gak apa-apa wong iki dulure kabeh kok atine ono apa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah enggak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Ya Allah. Kondelono terus ya. Terus. Betul. Terus ayo. Tolong. Lemes ya. Lah, itu bener. Pasangane kilo lele. Pasangane cekak. Oh iya. Cekak. Lu rodori.